Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara ing dinten Kamis Pahing, surya kaping 2 wulan Oktober taun 2000 selangkung. Kula Yosua Agung ngajak kita sesarangan maos kitab suci dinten menika ingkang kapendhet saking Wahyu bab 2 ayat 12 dumugi 29. Jejer renungan ing dinten menika tansah setya ing tengahing panggoda. Wawasan Wahyu bab 2 ayat 12 dumugi 29 kawas ayat selangkung Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawi taun 1990 sekawan. Nanging apa kang sira duweni iku kukuhana nganti sarawing sun. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, Gusti Yesus paring layang marang pasamuan ing Pargamus lan Tiatira. Pasamuan kasebut dipun puji amargi taksih pitados marang Gusti. Sanadyan ana ing kahanan kang awrat, nanging Gusti ugi maringi pepeling. Awit ana kang antawisipun tiyang ingkang kesandung. Nanging Gusti ugi maringi pepeling. Awit ana ing antawisipun tiyang ingkang kesandung ing piwulang palsu lan pamujan brahala. Gusti Yesus ketingal kados ingkang kagungan pedang kang landhep. Netronipun murup kados geni. Pratandha bilih sabda menika saged ngresiki lan maringi paukuman kang adil. Enjing menika kita kelingan bilih gesang minangka tiyang pitados mesti boten luput saking panggoda. Kadangkala kita kepeksa kompromi. Kepengin ditampa, kepengin badi, utawi kepengin katentreman pribadi. Kados pasamuan Tiatira, kathah ingkang kagodha lumebu ing pamujan brahala, awit ajrih kelangan pakaryan. Nanging Gusti ngendika, setya ing iman lan tansah resik ing manah menika wigatos sanget. Kasetyan boten namung nalika pas wonten ancaman, nanging ugi nalika kita diparingi pilihan kangge mendhet dalan pintas. Sabdanipun Gusti iku pedang kang landhep, saged misahke kang leres lan kang lepat, ugi ngresiki niat lan penggalih kita. Lan janji Gusti boten nate rusak, ingkang tansah setya bakal kaparingan lintang esuk. Tegesipun Gusti piyambak rawuh dados pepadang lan pangarep-arep kang sejati. Tuntunan panyuraos. Kompromi kados pundi ingkang tasih kita lampahi ing gesang padintenan? Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Yesus, kawula matur nuwun awit dinten enggal ingkang sampun paduka paringi. Gusti ingkang mangertosi sak kathahing penggalih kawula. Mugi paduka mbiyantoni kawula supados tansah setya, boten kompromi kalian dosa, lan tansah lumpampah manut karsa paduka. Mugi dinten menika kawula saged gesang kanthi katresnan lan kabeneran, saha nuntun liyan ing pepadang paduka. Amin.